Surat Yasin niku hikmah ageng sanget, sebab ayate surat Yasin niku katae wolung dosa tiga larasa ngrasakno kata ngitung karo wolung puluh telu sing wolung puluh niku dibagi jadi papat. 20 ayat yang pertama niku ngilangi segala kesulitan ketika hidup di dunia. Jadi mulane wong niku sing ahli maca surat Yasin uripe niku selalu diparingi seneng, diparingi kejembaran dening Allah Subhanahu wa taala. Terus 20 ayat yang kedua, gak ono siksa kubur, gak ono pitakon kubur. 20 ayat yang ketiga, besok tangi teko kubur nang ora-ora masar niku wis diketing payung. Payung ngeting, mboten kok gecoki, payunge sing ngeting. Terus 20 ayat yang terakhir, niki nek kate nang swarga, malaikat teko swarga niku teko nggawa seragam. Sing lanang ya seragam, sing wedok ya seragam. Kanggo ne wong sing seneng maca surat Yasin. Berangkat nang swarga bareng-bareng diarani dakhalal jannah bi ghairi hisab. Ku ayat sing telu niku manane dewi-dewi gini ku dadi barokah, dadi rahmat, dadi syafaat.